warahmatullahi wabarakatuh. Wedang ronde Jawa. Ayo para lare sinau basa Jawa. Sugeng panggihan malih kalian wena wonten ing piwulangan basa Jawi. Pripun kabaripun para siswa? Mugi tansah pinaringan kesehatan sedaya. Wonten ing kalodhangan menika kita badhe ngrembak bab sesorah. Yo, sapa kang wis mudheng apa to kuwi sesorah? Sesorah utawa pidato basa Jawa yaiku omong-omong ing sangarepe wong akeh kanthi ancas tartamtu. Sesorah duweni perangan utawa bagian-bagian, antarane sepisan perangan pambuka kang isine salam pambuka, atur pakurmatan lan puji syukur. Perangan kapindho yaiku surasa utawa isi. Perangan katelu yaiku panutup kang isine dududan utawa kesimpulan, atur panuwun lan salam panutup. Ing sajroning sesorah duweni ancas yaiku ana telu. Sepisan menehi kawruh, kapindho menehi panglipur, lan kaping telu ngajak-ajak. Tegese ngajak-ajak pamireng supaya melu nindakake apa sing diandharake sesorah. Kejaba kuwi ing sajroning sesorah uga duweni bab-bab kang wigati. Dadi wong sing arep nglaksanakake sesorah kudu gatekke bab-bab iki. Sepisan bab wicara. Anggone sesorah wicarane kudu cetha. Kapindho bab wirama utawa intonasi. Intonasi nalika sesorah kudu pas. Kaping telu wirasa utawa penghayatan. Dadi wong sing sesorah iki kudu madhep mantep lan bisa ngayati. Lan ingkang pungkasan yaiku wiraga. Wiraga iki bab busana lan obahing awak nalika sesorah. Kejaba bab kang wigati, sesorah duweni pirang-pirang metode. Yaiku ana papat. Sepisan metode naskah. Maksude sesorah kanthi cara maca naskah. Kapindho metode apalan yaiku metode kanthi cara ngapalake teks sesorah. Kaping telu metode impromptu utawa dadakan yaiku metode sesorah kanthi cara dadakan utawa tanpa persiapan. Kang pungkasan yaiku metode ekstempora yaiku metode sesorah kanthi cara nggawa catatan cilik kang isine bab-bab kang wigati. Mekaten andharan materi sesorah ing kalodhangan menika. Sugeng pepanggihan malih wonten ing piwulangan candhaipun.